Mbak Ayu. Rada memper ngono kuwi. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene. Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok, Nok. Amin. Kira Ra apa-apa. Bros kok iso meling-meling ngene. Lah, ya ta matane. Yo. Kero, Nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira pasuryane kurang munggah ya jebul. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan acene. Bener, Pak, cocok. Lah Iya to, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki kian santang. Alah kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kok. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Ya ta? aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek mesti Bare nunut. Nunut. Ayo. Tenan. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci dahulu. Kene Jane iki. ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lek sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang kowe. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono sek. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to. Lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entek
ngelekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo Mbak Sira. Gambarmu uga sing gedhe ngapuramu kang mas bab pujanku jejengku sampun mung pacindalu rupit dosaremu ngelawan garwamu kang mas kang pratisaki more lestarine Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki Pomo tenan sidodadi cah Tak tak tulung tak. Oh, yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah, Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Pak, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok, Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Iya. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo, teruske. Mendah boyo yen to sida urip lan nandika mesti bagya juru lair putri Sulestya Akan gitu. terus bisa nyuara mika kang wes sono Oh. Asik. sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku jejengku ngatiku sambungku mung wanci
Gitu.